Gedang Surakarta aja. Iya. Paduka itu, paduka teko ta. Kendali Gilda Scream Alay. Wani-wani men wong iki mosting nang nggon grup Gedang Surakarta aja. Luka pertama. Diuruni yo piye coba? Modiar kali ini muncul nang Gedang Surakarta meh arep ngopo ki lele. Mending nang gepuput kon jukit nang dhuwur. Wis rasa pikir. Pomo tak kelamuti nganti kelomo-kelomo piye Mbak Cobrote. Hai Gadalars, saya Fajar Julianto dan saya pakai bajunya Gedang Surakarta. Kowe mudeng aku meher ngopo, kowe mudeng judul iki, kowe mudeng thumbnail iki. Iki rasa kesuwen wae yo, aku pengen apa yo, pengen tak pisu-pisu ya anggota niki mlebu. Iki yo wis lah. Yo wis rasa kakek cangkem tapi sadurunge mlebu nang nggon konten utama aja lali subscribe sik dan aja lali share yo. Oke, sak ikhlas wae. Yo wis rasa kakek cangkem. Langsung aja kita masuk ke kontennya Modo Father. Kue ngerti laut merah, kue sing warna bapakku. Hashtag ACC Mbak Puput cocote ngapain kue ngasih si kau yang ini toput kijok selawas luput. Yo wes lah langsung nang komentar ya weh. Apa? Lucu cocote. Lucu, please jangan jadi anak pang dulu. Piye, ya aku kudu ngrespon nang bojon iki jok selawas biar lho jon basi cocote. Piye ya iki? Mbak Puput tolong ya yen pomone kue arep apa ya nge-ACC postingan-postingan mbok sing ngandani Mbak Puput yo ra iso aku silet cocok. Iya toh wis toh cah jok kok ngene rumah saku enak nang nggon taun piro ya pokoke yo lawas lah intine lah terus toh kok yo PD men ngono lho ngeposting koyo ngene iki nang nggon geger Gedang Surakarta lho bos di ACC karo Puput lho piye iki coba ngene iki mbok diposting nang nggon grup bapak-bapak ke lho ngeneh direspon kowe Jo terus aku kon piye karo bapakmu kok ora takon ketoro fans Gilga aku buta warna bapakmu Firaun berarti karmu penting orang mbet perpen. Ada komentar ya, ada yang respon apa ya? Jokes kau ingin lho bos. Iya iki. Alhamdulillah ada yang respon cah. Kue roti tugu botol klodran. Lah kayak botolnya yang nyita aku kok. Sisi singa kak abis. Terima kasih sudah merespon. Makasih banget. Iki enak-enak cah. Kue roti pakmu banyak. Kue yang ngantemi aku. Sisi singa kak abis pokoknya. Matur nuwun yang respon ini nih. Terlalu cusu. Peh aku randu bapak nyebut-nyebut bapak. Awis. Bar. Mau tiar lele aku main ngopo iki minimal calanang ngajak bojone wong nonton bioskop lah postingan pansos logo ur nonton nang ngajak mangane gua apa kok ngejas langsung ngecah ngecekin kok rame nonton gak buka gambar aku gak ngelek rapopo meneng nonton bioskop lah dipoto matur nuwun wis mewakili bos gak isin karo senior ho senior apa kita wis dicepai LC cepai rondo cepai open BO ngajak obo juni wong penae apa togok porago dimanfaat ke tok blok wis ngono tok responku ngono tok bos sik malah enek telolet. Ayo kok si dombo info pora momet iki ngopo meneh iki kon maca dawuh ismi niki cah. Ki apa tak download sik wae gambar yo cilik biar lho iki. Sik yo di download sik gambare. A few moments later. Oke wes siap yo. Ki apa ki? Aku juga mau ngomong. Ngomong apa? Aku mau diminta sama orang. Diminta apa? Mau deket sama orang Ilham. Mau kayak dilamar gitu, deket maksudnya dibeliin kalung plus cincin gitu loh. Enggak, tapi dia minta aku nek ayahku soalnya dia juga katanya pernah nek rumah ayahku padahal aku nggak pernah ngajak kemarin aku nek rumah ayahku ya dibilangin itu sama ayahku udah kenal lama berarti aku nggak kenal dia cuma dia tahu aku dari temennya katanya dia juga udah kenal masku dari ayahku potoki udah kenal keluargamu juga udah kayaknya kemarin aku ketemu dia ibu tahu lah ibu karo ayah gimana semua wis tahu aku minta maaf ya iki Geger Gedang Surakarta lho tumben anak sing sambat ngene iki cah langsung tumpake meteng lak rasi dora bicocote aja ngono kuwi to cah ngi solusi sing bener ngono lho bos ayo gak engko bengi mau ngopo eh digawe luar sik kok sabar jar sabar aja miso-miso wis ngrasake urung buka balasane sik
subtitle tuh. Apa ki maksudnya? Loka pertama. Diuruni yo piye coba? Sekat 5 kedua cocote. Iki serius tenan meh diuruni. Wis tak siapke kok danane gek budal. Meh ngopo? Meh ngragati apa kowe? Meh ngelsi. Ndang rene gek dipenakne, Mas. Apaan tuh? Wegah tak buka wegah wegah wegah. Mas ayo nang bekonang eling wong lanang ora oleh sidro oleh mendem bae. Oh shit. Ciu du solusi bos tak kandene kan biyen lho iki. Kawa-kawa yo oke kok. Mau gendem-deman gue itu cucu coba maksa bahasa Indonesia wagupol ora sik kosek ojo ojo ngomong ke kuih kosek ngini bos iki aku ramu deng jawabannya piye iki tulung jawaban daripada aku moco komentar-komentar anggotanya wong geger-geden Surakarta masuk blas tulung jawaban tulung kei solusi bos tulung bos oke okay, langsung tulis nang komentar bos iki wes bar ya cek audio sek bu tinggal berapa menit bu rep turue isih kepikiran sesok rep kerja apa padahal aku dedet kiri rep turue isih kepikiran sesok rep kerja apa padahal aku dedet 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 iki piye iki ya langsung nang komentar weh piro to ditmu apa to bos aku ora paham to iki aku kepikiran piye carane ngentekke duit padahal ra duwe duit ya bener sih ngantung wae kok lah kok tiba ngopo to iki masalah apa to peteng dedet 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 gipi ya se kita waktu gipi mau pia tuh kerap arep turu isih kepikiran sesok arep kerja apa padahal aku dedet duedet walah gusti kat mau tak pikir lu cuh ngelas purun mas se bos ki aku yakin mesti jawabannya ngelas peliai ngelas manuk apa sih terus ngomong-ngomong sik bos ini kini duit itu piro toh kok dipamerke nanggon geger-gerin Surakarta lho bangga menunggu ini so nek di tewes entah inbox aku ngomong ngomong izin badai sadian awak nggak tumbal proyek mas arah lucu aku yo sik kucingku mulai beraksi kita kandangin dulu guys gajila gede tenan aja ben ngopo ya wis lah membantu lah gini so tak wajah lah yo apa ini postingannya apa solusinya cah ben diterima karo keluargane sing lanang kudu piye pertama dolan gawa pakaian sing sopan, kedua bawa oleh-oleh buat keluarganya ketika tinggal tunggu hasilnya. Tumben men member gagah-gedhen Surakarta ngei solusi sing bener kae cah. Ketoke kudu memberi bos. Semua itu tergantung bagaimana lelaki memperkenalkan dan menceritakan tentang keluarganya. Meteng langsung ACC lah iki. Iki jan iki genah member gagah-gedhen Surakarta iki. Semisal ora diterima mbek keluargane minimal diterima mbek mah. Aja nang kono sik bos, kok sik bos urung siap ki mesti orang dalam genah langsung diterima. Paham aku maksudnya Jo, meteng dhisik. Lah iki yo, iki lho sing dimaksud iki lho Jo. Kon ngetengi bapake. Piye? Sik pargoe nang ngarepe wong. Maksudnya apa sih? Pake kayak ono pelicin sik. Apa sih? Jeneng Facebookmu ganti nen. Lah jenenge apa toh? Sik endi mau? Saya Anggita P. Oh bos gantinan bos ra masuk iki. Wah, iki ngopo dia cak mancing iki siap iki paduka iso. Paduka teko sa. Kau sih podo bos, bos wes hormat aku karo kowe bos. Yo wis cukup karo jawabane takin mo yo dicak mancing iki ngene solusi apik iki mau. Wis gatal next wae des. Tolong semangati aku kok, aku lagi meriang. Tenang wis cemepak. Bos, kok dikit cepat iku yang ngene to bos orang nang kono bos ndang kok gak tak jogati arep ngguyu ya ra penak kae iki piye carane ngguyu piye sing fotokopi lelayu bagiane sapa kok karo tuku kertas minyak abang ngoni tinggali Gilgas krim alai iwak sepat kelilit pinjol semangat kolpi apa tuh kuburannya wis ready bolo cek apa aku salah paham tuh kamu kok gorong aku nanti tuh tolong semangati aku kok aku lagi meriang loh ki galon tepo aku peduli aku jini yura peduli aku kudu ngopo ya bingung terus kue harus semangati model kaya piye cah yang pomone kue dikon nyemangati wong kaya dari ini nek patang pulau wong doane podo ndang dikabul nih Gusti Allah iki jine iki sing tak waca mau iki sebagian tok bos iki ngene wae oke iki kamerane wis mati fokus nang kene wae iki tak scroll sang ndhuwur alon-alon coba wacanen yen iso terus isine iki gor pengen tok mau lho wong iki piye coba ya wis lah semoga apa ya aku ra wani ngomong lah ya wis pokoke semangat ngono tok wae lah aduh miku ke oke aman. Oke wis bar iki
Wah, iki bolaku iki, bolaku iki. Ning aku ora mudeng dhek nganggep aku bola ora. Kaose padha lho padahal. Waca captionne sik, Bos. Kaos geger geden oleh ora Mas dinggo mancing. Oke, yo kita buka-buka komentar yo. Ini cocote digawe mimo enek sing gawe mimo cocot iki kok nyemen kowe. Tak bayari selawe cek udah manan kin. Cek buka balesane sik. Pesan admin Puput. Ah, ra lucu jawaban mungkin. Nek pesen ning ndi kok arep tak gawe lap CBD. Mosok kaos apik iki mbok golap CB jojo. Golap umbul. Golap umbul lho ta. Wong iki jane po orang dalam angger posting di ACC terus. Iki. Cek bos aku ora mudeng jawabane iki. Tapi kok ya hooi maksudnya kok di ACC terus ngono lho karo Mbak Puput. Aku tak nyoba gawe postingan ngono piye. Lah iki wae. Postinganku iki tak share nanggon geger geden Surakarta bakal di ACC ora ya. Coba ya. Lah bajila ra iso diposting cah. Posting di grup ini dijeda untuk sementara admin menjeda postingan baru di grup ini. Hanya admin yang bisa memposting. Semua orang di grup bisa mengomentari dan menanggapi konten yang sudah ada. Logo Wimin. Aku wis niat ingsun dinggo posting nanggon geger geden Surakarta ra iso cah. Ra oleh apa piye to iki? Apa aku perlu ngomong karo Mbak Puput? Kita ya ora perlu ngono kuwi deh. Sini sing tak posting ya gambar nyolong sangko fanspage atau grup sing lah mbulah pokoknya nyolong lah. Piye iki? Ya wis langkotan nembung dhewe lah. Halo, assalamualaikum Mas. Halo, waalaikumsalam Mas Wajah. Oke. Okay. Dengan siapa di mana Mas? Dengan Mas Doni di yes. USA. USA ngendi Mas? USA bagian netan kono ya Mas. Alah, kowe langsung ngomong Amerika ngono wae ta Mas, aku mudeng kowe kerja nang Amerika wae. Oke, Amerika boleh. Oke, ya wes. Jabatan keanggotaan yang grup geger geden Surakarta. Aku admin magang, Mas. Admin magang ya apa sih? Ya wes yo, kata-kata hari ini sih, Mas. Tuku segora, Mas, nang ngene Mbak Rista. Oke. We are the famous geger geden Surakarta. Wela. Okay. Iki aku ora perlu takon intine, Mas. Aku arep komplain iki, Mas. Arep komplain tenan iki. Komplain iki, Mas. Aku ora iso ngeposting-postingan nanggon geger geden Surakarta iki ngopo iki? Wah. Iki nek Yahmen iki gerbang aja tutup ya, Mas. Oh, maksudnya anu apa? Enek jam-jam ya. Tertentu ora iso posting nanggon grup ngono. Ya, border ini ku tak buka isak. Sak longgar ku. Oh, ngono. Dadi ora tergantung jam berapa ngono ku ya, Mas ya? Enggak. Oke. Kalau nggak ada admin lah. Oh ngono. Oke Mas, mumpung jenengan admin, iki aku arep takon Mas. Jenengan niku bukan anu ya, bukan founder, bukan sing penciptane toh. Ya, itu founder ada Mas Dion. Heeh. Oh. Mas Suko Sediono. Oke. Okay. Dan ada Mas Mbak admin lain ada Mbak Puput sama iya. Ada Mas Tanggoro. Heeh. Oh. Sama mas-mas yang lain juga ada. Heeh. Oh. Bisa disebutkan satu-satu. Oke. Okay. Terus ki mungkin sing nonton iki kecewa iki soalnya sing tak telepon iki udah Mbak Puput iki. Iya coba. Waduh ya wis lah. Oke, okay. Iki arep takon Mas kalian. Piye? Mbak Puput lagi ngomong, Mas. Ngomong. Oh, wis duwe anak. Oh. Nggih, Mbak Puput niku sampun dadah. Oh, alah, wah iki kecewa tenan iki sing ngrungruh kabar Mbak Puput. Ya wis. Ki mumpung jenengan adminnya aku arep takon jenengan ngerti apa kapan terbentuknya geger geden Surakarta dan kenapanya ngono? Geger geden Surakarta itu terbentuk di 20 Februari 2021. Mm-hmm. Sebenarnya katanya ya terinspirasi dari GGYK geger geden Yogyakarta. Oh ya, oke, sing awal apa awale sangka geger geden Yogyakarta ngono. Iya, geger geden Yogyakarta itu terbentuk Januari 2021. Oke. Okay. GGS itu Februari. Oh ngono. Oke. Ketoke yen ra salah ngerti ya aku, GGS Geger Geden Yogyakarta iki ketok wis ora ono, mungkin kebenet atau gimana. Heeh toh. Wis ya udah kebenet. Heeh. Lah, Geger Geden Surakarta kan ngene Mas, isine Geger Geden Surakarta kan ngerti dhewe lah. Berbahaya seberbahaya ngono-ngono kuwi lah. Dan ya seberbahaya itu. Heeh. Kenapa kok masih aman-aman aja lho, padahal kan isi postingannya kan yang ngono-ngono kuwi isine enek sing pansos, enek sing apa di dalam postingannya kuwi isu-pisuan dan lain sebagainya ngono kuwi Mas. Gimana mempertahankan gen ora kebenet ngono lho, jenengan paham ora iki?
Nah, di balik itu ada admin-admin yang berkompeten ya, yang memfilter itu semua, Mas. Okay. Jadi enten apa ya? Kaya ndak semua postingan itu kami posting. Jadi nih, sampean-sampean posting kami filter dulu. Sekiranya berbahaya dan alay ngono ya ora tak post, Mas. Okay. Alay maksudnya geger-geger ini yuk, meh ngopo? Oke. Ning akeh sing pansos sih, Mas. Piye, Mas? Wah. Nek sing pansos kuwi yo sengaja diasese ben dibully, Mas. Oh ngono, oke, siap. Kena mental kuwi, kena mental ben mood dia. Oke. Ya wis, ya wis, ya wis. Pesan-pesan untuk anggota-anggotamu e, piye? Gojek guyon-guyon wae ora usah baper. Oke. Okay. Bisu-bisuan yo ora apa-apa, sing penting rasa gowo rasis, wong tua, nggowo sing ora perlu ngono kuwi. Oh iya, paham, paham, maksudnya paham. Oke, siap, Mas. Oke, ya wis. Ki apa kita wis tak cukup ki semene wae ya, Mas ya. Kapan-kapan yen pomone apa jenenge nek waktu kita ngobrol-ngobrol lagi nggih, Mas nggih. Boleh. Tapi postinganku engko buka ya apa jenenge bukaan bukaan apa jenenge istilah apa sih? Gen aku iso posting wi lho, bukaan aku pengen pengen posting nang Gedhen Surakarta iki. Tapi yo aja posting sing alay lho, Mas. Ora. Iki gor masalah meme sing apa ya? Kue kan nang Amerika toh, Mas ya? Iya. Kue tau ketemu Taylor Swift ora? Ya kue lah, ya kue lah. Ya wis pokoke engko aku ngono. Ngerti kok, Mas. Piye? Esteller ngerti kok, Mas. Esteller ngapain dadak adoh-adoh nang Amerika, Mas? Mas nang kene wae enak lho, Mas. Ya wis, Mas, iki tak pateni sik, Mas ya. Tak tunggu buka apa tak tunggu postingane dibuka. Oke, iki langsung tak buka iki. Oke, ya wis. Sampai yang sing ngono iki. Oke. Ya wes, assalamualaikum Mas. Kapan-kapan meneh ya, Mas nggih? Oke, waalaikumsalam matur suwun saja. Nggih. Oke, matur nuwun dinggo Mas admin Geger Gedhen Surakarta ya, Mas Doni wis gelem tak wawancarai masalah Geger Gedhen Surakarta dan sini aku arep takon kek banget tapi mungkin tak sambung sesuk-sesuk wae lah ya. Dan mungkin aku arep ngobrol karo Mbak Puput juga yang pomone kuwi njaluk sih ra njaluk ya wis sih opo sih. Ya wis pokoke matur nuwun dinggo Mas Doni mau dan sapa wae sing pengen mlebu nang kontel pun subscriber langsung wae di Instagramku. Oke, ya wis yo kita kembali lagi ke Geger Gedhen Surakarta. Aku arep ngeposting sik nang gedhe. Sembrebet lho. Oke, aku ngerekod video iki wis ganti dino ya dan iki postinganku wis di-ACC karo admin Geger Gedhen Surakarta. Terus iki aku entuk gambar iki nang beranda sih dan kowe mudeng Taylor Swift. Oke, iki diwatesi wae yo. Halo, saya Taylor Swift, bisa berbahasa Indonesia sedikit. Saya terjebak dengan pesawat jet pribadi saya tanpa bahan bakar. Logo iki. Saya minta bantuan 1 juta rupiah dikirimkan ke dana iki. Saya sedang mengerjakan album baru saya. Jika jet pribadi saya sampai ke tempat Anda, dapat tanda tangan gratis dengan saya. Oke, kita lihat respon dari anggota Geger Gedhen Surakarta. Oke yo, gas. Masuk 1 juta gur oleh ijol tanda tangan. Lan jelukmu apa? Diklamuti. Tak bayarane dhewe tapi aku tanda tangan tapi ngeraya pisinen terus piswono aku kudu misuwe apa John? Dua jilak Taylor Swift ori go asli iku cilik pecote kok iso oleh nomormu bos kok malah we aku itu bos pora kudune kono njaluk tulung RT RW ini dhisik ngabari desone kono ben diurunke sak sedulur ning Amerika ini RT RW lon Taylor Swift duwe APK dana bareng aku urun 2000 Boyo cukup cah, tapi yang mau ngoke yo iso sih. Maksudnya tukang jahit. Taylor wi bos udah Taylor, ngerti? Seto, porawang anjuk kui, saya nganjuk ki Billie Eilish bos ngerti gak sih? Sejak kapan nomor itu tipe 62 ke enak saya nganggap serius sih biar cah. Sherlock Parani. Se bos, apa kon marani admin Geger Gedhen Surakarta sing nyambut gawe nang Amerika kono ya? Iso lah yang gor kono nalangi 1 juta iso lah. Terus anjing ngapain tak pikir awes ah wes cukup wae cah ternyata responnya yukur ngono-ngono kuis rasa mocone oke oke kita langsung next wae sih ya oke ayo menah yuk ngasih admin yang ngetek aku ki bahan roastingmu pak tapi hati-hati sif-sifan soalnya apa tuh enak apa tuh mbak anggota grup oke semennya umpama urunan jaket dinggo nanggap gilga masuk jane kok cocote nanggap gilga cuh se ngene. Waktu iki aku ngrekod video iki anggotane Geger Gedhen Surakarta wis 313.000 nan to. Terus iki dipengke karo 50.000 to. Oke, yuk kita kalikan dulu yuk, kita kalikan dulu. 313.000 dikali 50.000 sawong to, ngene. Sama dengan mutiar
Kowe arep nanggap Gilga dengan ongkos mene, Jo. Mending nanggap Cristiano Ronaldo, Jon. Lah, lawang kowe ngomong kami segrup anti Gilga, ketahuan fans Gilga kami hajar di tempat, tok. Terus piye coba? Piye metu kok grup tak kaya ngopo? Padha-padha betaisen mending sempakan turut dalan timbang delok Gilga. Aku gur maca lho iki. Mending nanggap puput kon joget neng dhuwur meja. Wis rasa dipikir. Nanggap wong padu wae kok daripada Gilga iki tak uruni 1000 yen iki, Jo. Lah ra senengi piye kok? Lah ngopo ra seneng? Jeneng iki enek masalah opo to, Cak? Endi iki? Iki sing tak anu. Info dudo sing kon brut astagfirullahaladzim. Wani-wani men wong iki posting nang nggon grup gegeren Surakarta sa. Kenturu. Kuwi irung apa perumahan kok minimal Wah ngomong ke fisik kok anjir iso belang ngono keturunan Jebrafika. Ye, alah kecingi kok apa nih sing kecing apa tuh? Lagi mana kok malah pusing tai itu tai cok, tai sawangan dicon lo. Senyumanmu seolah-olah mengajakku berkembang biak. Astagfirullah, iki masalah harga diri lo, Jon. Dari pamit turu mondoko. Kayan rondo yompo. Saka mripate wis ketero nek hyperestesi apa, Bos? Apa mau tak klamuti nganti klomo-klomo piye Mbak Cobrote? Kaya didel ngono ya Mbak iki ya. Kira-kira iso gaya apa wae iki? Aduh Gusti, dadaku sesek iki Jon moco-moco niko ngene iki. 17 cm real tampil diameter lali. Kok bringosen sih Bos, ojo-ojo ki lanang. Ayo Mbak, murah men wong iki 0,8 apa sik ki mau di sekalian kewe mau habis nyetok tok ora golek apa-apa ora trimo gelut modiar galine muncul nang gegeren Surakarta meh arep ngopo ki lele arep tak digen tapi wong tuwa wae mbleh guguk. Wah Bos, aduh. Respect bi aku ayo Mbah, wangi tenan. Respect bos. Tuwo apa sih iso ngaceng kok? Piye iso ngaceng gak deh tanggoku enek sing golek praupan kaya kowe. Gusti Allah ki gali lho cah, masa ora diajeni cah. Info nomor sing metu sesuk deh. Ki apa dukun to cah? Gelangmu ana isine gak deh. Iki dukun tenan, saged cek Kodam deh. Sik bos iki dukun apa piye to cah? Mau gunung kuno kuwi wae ngopo ta iki? Duwe kenalan rondo suge apa ora de umur 20-30an. Cekan mas bata kok Pak. Astagfirullah. Pak de aja lali sesuk usung-usung bocok. Komentar kok yang ngene iki jenis tau tak waca tapi aja tetep lucu wae to, Cak. Aduh sode bar iki tak petuk. Menang diwe Pak, ra tau ngalor desa iki. Aku mudeng maksudnya gitu. Rinio deh ngalor wis tak cepai. Mesiaran lo ya, oke. Wes positif sih, wes mesiaran deh. Kene ora positif sih. Cara disaduhi wong sak Surakarta mampu rade. Kamu nyanyi. Bu, tak kira wes mendak. Astagfirullahaladzim. Gusti, se. Pakde, kula namung tiang alit dan opo sendiko tahu, sing wes sendiko tahu, Pakde. Ayo. Komentare rung muncul, guys. Ah, wes ya langsung postingane wae. Lulus kerja tuku omah rabi wah iki. Oh shit. Iki piye cara ngandhane piye iki? Lulus wer-weran tiba. Next. Tapi aku tak muncul hubungane kok. Mbok kira gampang. Kamu nanya. Iya yang dibayangke ya gampang tapi realitane piye iki? Rabi karo aku wae, aku iso umbah-umbah dhewe. Engko kowe tak budalke Taiwan. Wah iki cita-citaku iki. Bu Kamu jadi ke Taiwan enggak? Itu mulu yang dibahas. Terus kalau aku ke Taiwan kamu mau ngapain di sini? Yo, tidur lah. Ya udah tidur aja sekarang di luar sana. Siapa? Ya kamu lah. Oh shit. Aduh. A few moments later. Wis rasa dibahas, rasa dibahas menaiki skip wae cah, skip sik wae, mumet tau jo. Lho kok iki.
Wes cah tak cukup ke semono wes cah otakku ora iso nampa pemikirane wong pikir di Surakarta iki aku ora mampu iso nyoba wis lah pokoke matur nuwun dienggo jenengan sing gelem nonton video sampai menit ini atau detik ini nggih. Ya wes pokoke jangan lupa share, like, komen dan subscribe dan jangan lupa hashtag detik terakhirnya buat jenengan nyusukan nonton video sampai menit ini atau detik ini dan jangan lupa loncengnya diaktifkan sing pengen nyumbang kata-kata hari ini langsung tulis nang komentar sing pengen mlebu nang kontak mental kon subscriber langsung DM Instagramku terus om neh. Oh iya sawer sik bro sawer sik sak ikhlasmu wae tak tunggu saweranmu opo kowe arep nyawer nganggo opo itu istilahnya super thanks sih lo iso bos. Oke okay, yowes tunggunan apa wes sing arep tak gawe dienggo kowe siji loro telu entek aku ra iso ngungkuli Chester Bennington saat